Lem ya wis aku tak ngandani karo Jlampruk. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tak anggap anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa? Tak openi seprono seprene. Ning dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, ning aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ana wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, ora ngono anakku. Mosok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara padake. Dias-des iki sine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lho. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerempet. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Duna. Kan dawuh, Kang. Niki kudune Lesmana niku nyandang cara pinanganten. Lah kok malah kemulanduk niku lho. Ah, Lesmana kowe iki kenang apa to, Ngger, putuku? Rekaya adus malah kademen. Banyune anyepe ora jamak. Oh, jeneng satriya kuwi ra ya duwe banyu panas to? Duwe banyu panas to, Lesmana? Macet. Boten wonten yang wis rasa dadak kowe kaya ngene krudak-kruduk kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi Lesmana, kowe arep rabi. Ning nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi-rabi ya cilaka meneh to. Nggih, Yang. Diudari andu ayo tak kanthi prapteng Madukara Lesmana. Monggo wae. Dasaripun selak boten sranta raos sing mana kula daya-daya kula kepanggih kalian Jenakawati. Kumuli kula boyong manjing wonten ing tilam Rama. Ya, monggo bakal lakon. Inggih, monggo kula dherekaken monggo Yang. Ayo monggo Gerana Prabu. Monggo Bawa Bandura kula dherekaken. Sumono mati rikala sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Anakku Ngger bocah bagus Setyaka. Padha raja sapraptamu saka ing kasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama Ngger. Rama tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa.
gawe gedhening atine pun Rama ran liwat pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ya mung rada gumun dene sowan moning ngersanipun Rama dinabyang dening sowane Atmajaning Sun Stijo Bamana Rakasura ih kasinggihan mekaten Rama Prabu kemareng kula ngaturaken sembah monggo kemeng pambekti kula kunjuk iya Stijo ndak tampa ora liwat pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Hanggir Setyaka katuran Karaharjan Paman garap Boruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman ih kula tampi nggih Hanggir Stijo katuran Karaharjan Paman garap Boruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman ih kula tampi nggih ingkang wong Widara Kandhang ngaturaken Karaharjan ih Wapati Udawa wilujeng Hanggir Stijo katuran Karaharjan Wapati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk wa ih kula tampi Setyaka ana parigawe apa kulup mara gage matur marang pun Rama teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna ih wale-wale menapa Rama estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Stijo Bamana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembaku langgen kula badhe kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Rama kosek to rembug sing kepiye kawuningan Rama estunipun ingkang putra Setyaka menika sampun ngancik dewasa mongko rencang-rencang sabaraan kula menika sampun nambut sinaning akrami mila sawanipun ingkang putra Setyaka wonten ing negari Ndrawati menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking paduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara Setyaka kula wonten timbalan ngadhawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek sira bakal dhaup kelawan sapa nggih yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita marta gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu nggih wale-wale menapa Rama lumaing bumi kureping langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka kejawi mboten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun Paman Madukara mila ingkang saking menika Rama sowan kula paduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kaparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu kosek to Setyaka kula wonten timbalan apa sira ora ngerti pawarta ing mbrata mbok bakul sinambi wara pawarta binandhunging Karna yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati ya ki atmajaning pamanmu Werkudara ya kuwi si Antasena apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antaraning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati Setyaka ngreksa marang kalendraning pun Rama ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Ndrawati aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasuryaning wong tuwa mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati paripaksa pun Rama ora ngideni sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging sarta kesediane anakku lanang Setyaka amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning ramamu ing Ndrawati Setyaka manggahan guru sumbar lindhu bumi lindhu bumi konjeng kumalu do kundur ketup lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Nunamit pasang Kalimantabi tinebene milodone dumawaing tawang tuwak Rama kula ingkang putra pun Stijo Bamana Rakasura ingkang munjuk ngersa paduka Kanjeng Rama setidya darbi atur apa ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Jenakawati lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Ndrawati
Mugi sak mangke anggenakno pangwaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handhuwa dhateng parang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Janakawati lan Antasena. Kula kinten boten badhe kawratan. Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yai Janakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu. Menapa boten naminipun saru dinuling atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narendragung Binathara. Ing atasipun namung badhe kepengin dhaup kaliyan satunggiling wanita kemawon toko paduka boten nayogyani miwah paduka boten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Narendra Ndrawati. Jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Narendra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun. Petitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhaup kaliyan pun Yai Janakawati teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelu mekaten saged kula westani bilih paduka Kanjeng Rama menika mban cindhe mban ciladan. Menawi para Pandhawa tansah paduka mban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun mban ciladan. Menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Tio Bathur jagat pangestungkara Stijo wonten timbalan ingkang jauh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana dene kula wantunku molancang matur ing kados mekaten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Malah semune kowe narbuka marang paninganing wong atuwamu ya to. Dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tembungan anak polah bapa kudu kepradah. Monggo Setyaka duwe gayuhan dhaup lawan Janakawati. Yen to pancen kaya mengkono Stijo, pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhaupake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaupake atmajaku doh nyono crak nyono padha mestani yen to Ratu Ndrawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula Dimas Tyaka kula wonten paring dawuh Ka Mas Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning Siadi waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamothaipun ingkang putra Dandana cara pinanganten Setyaka. Ndak irit sowan nono ing kasatyan Madukara tak tembunge Janakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budal ingsun kewan Atmajaku Setyaka apa Dri Stijo pramping jabaning rangkah. Sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken. Setidya Setyaka ayo budal dina iki monggo kula dherekaken Rama. Monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndrawati. Durung suwe barisaning para Sata Kurawa budal saka negara Ngastina.
Katrenjo iki lakune Sentyaki dasar Puranyata Kartomarmaya. Ya, pancen bener. Ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya segelas papan liwat dalan kene. Sentyaki ana maran. Aja takon karepku ayo minggir. Iki wadi tumraping sapa wae yen kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumuruping banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora leh ngruda paripeksa. Kena liwat dalan kene ning bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Keparat padha karo kowe ngiwakake Balasata Kurawa. Setyaki, kowe karo aku ora ana perkara. Gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki. Babu. Mesti anggere Kurawa budal menyang ati papan ketemu karo Setyaki mesti badi pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono. Ora minggir sakarepanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku yang bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggat tebak dadamu. Ambiar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning parti Hartomarmo. Jono, malah
Pratama Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung strotam toh nirbaya wikara rasa dadakan bebangal ayo kowe apa aku sing tekaning pat wah mati kowe wah Cencaki yo Durmagati ora usah melu maju ndak malah tekaning pati combong umuk adiguna ngembe kalau muncul kepalat kowe arep wong kaya ngene iki gililusi jalmotan kena kinila yo ngejak apa antem jebol jajamun Diwana op wedal ngawur pejah kula man kula semanggaaken ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki kula minger ngiwa dheweke melu ngiwa kula nengen dhewe melu nengen sajae ora gelem disimpangi Sencaki pancen nek kali Kurawa mesti gawe perkara terus dadi perang Sencaki ket biyen tekan sakniki digdaya man wah tenagane saya tuwa saya tambah rusa tangane kepelane saya antep kula semanggaken man Satama ya kalah pengestunipun kawon man diajar kali Sencaki kula semanggaken ngapa kok raine ditutupi apa cilik hah ketemu cilik wae jagi babodi aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta Dur apa ta cilik apa cilik sini ketawa aja tadi ora tahu dings kamane yo bu kebetulan ada selebete ngono to udah nol wae beli ana dadong ana dadong weh kayak muni radong kok cetha ketawa ya tak rusak apa cangkeme rusak kabeh ada apa itu cangkeme rusak untune do protol apa untune do protol untune do protol protol man waduh banget kabar iki kata bahaya dia tu orang mana putih kaya kau untune do protol man untune do protol apa dia bersih kan? Bersih. Apa? Bersih. Bersih kan? Ada mana itu dia do protol bersih. Untune do protol mula rasane peri-peri kan. Lah piye sapa sing ngarwani karo Setyaki? Watak. Maju aja kok kian omong. Nek iso ngalahke Setyaki, kowe njaluk apa tak turuti? Siap man. Setyaki kula apa-apa potange. Kuandane kula
Sempal babu. Babu meneh. Baune, Mas. Mangkaten. Wis senjaki mati tenang aku ae. Jajaya matra jajaya matra imbang nyanyi padha sesentaki dasar Pranyata Citraksi iki itu iya dasar Pranyata arep ngopo tekan kene lho gelet apa jajan koe apa aku sing bakal tekaning pati Citraksi apa iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lah iya, lah terus ditonton biaya akeh. Mongko kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sencaki. Ning nek gingko gelut menang Sencaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ya. Ayo. Lala terus Tinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sencaki wis nek ngono, wong urip iki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses, salam budaya. Kok meng sedilit ya? Piye Sencaki mati? Oh, ora wangun. Lho kok ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do mbedhek Citraksi kae engko mesti modal. Niku batine penonton. Kula duarep karo Sencaki. Sencaki omong kali kula, Citraksi, nek iki ngomong menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok menang. Mula nek manut aku mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sencaki, kula ngetoke kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, nggak ta? Asida perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok, Mas. Wah iya. Heeh ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane mbasmu. Lho aja nesu, Man, aja nesu. Masa ana cagane mambruk. Kula lak omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sampean maju. Terus diunekke mungsuhe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenyet nika pripun? Ming mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo, dadalange goblok. Citraksi kok menang ki mulih ya mulih rasa nonton wayang-wayang ku apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae? Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton tur wangun. Nggih mboten? Iya. Ayo ana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Wangun. Oh, kita lho mundur ning karo Gleleng. Lho. Ning kalah, ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang Wagu. Ah. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning Gleleng kok, Mas. Ra duwe kalah ning Gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Kita bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip
Nyambron diase Citraksi. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu. Krungu wong nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumada ming nang eblek niki. Ngrasani kok. Oh, senengane pepate ora jaji. Lho, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng paman. Citraksa kasimbian. Kowe minggat kono marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ya. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke sencaki golek dalan liyane le. Anakku lanang Gatot wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai. Antarja wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani. Mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren. Ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le, apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten? Inggih, Rama, nadyan Kang Putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu, yo. Gadah damel mantu Rama, yo pancen mengkono. Rembug wis dadi, kencan semayan ya wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda, kabriwada manten lanang saka Jodipati, manten wedok saka Madukara. Menawi ngaten Rama Kyai badhe pisanan kalian Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa. Ngerti. Dina iki aku arep ndhawuhke wong koclok. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan. Gandeng Gatotkaca, kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut siraning akrama, urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu, wonten sing bakal tak dadekke manten. Ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Kagatri sang kapirango renangka kinempet kambedha sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh, wah, ngopo malah mecicil. Kosek, Pak. Aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine. Mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsani aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodho. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal ngladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae. Jomblo ya apa dhewe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe mareming wong tuwa, saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane.
Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya pengen ning lah apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake Jlamprung si Jenakawati. Jenakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepet karo aku. Nek nganti wong ngambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didane Werkudara nek iso anake mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabekke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparengi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Jenakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggali si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhawuhake karo si Adi kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbakmu ndak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caidan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas-klempus nyumeti udut. Udut ra njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesrimpeting laku, ubayane balenjani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake Nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jlamprung. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadiane. Nggih, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki urung karep, Pak. Aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nek di bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem Tak anggap anak. nek ora gelem Minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprono seprene. Ning dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, ning aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ana wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, rak ngono anakku. Wengkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara e padake. Diasdes iki isine utek, ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, men. Wah, didol. Lho. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerempet. Sok ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu. Nek nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Ganon wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai.
Adimu wis gelem dhaup le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhaupake anake wedok Janakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane Kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai Suwi kula dherekaken. Inggih Rama Kyai monggo kula dherekaken. Ayo dandan. Manten lanang. Ya ngene wae dandan. Nganggo klupuk. Ata asine lucu asine iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk. Nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu pira? Wah, iki jan. Aja guyu ndak mengguk ya. Ya Pak, wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwas kok ngene dandan manten kok tekan kono ora lakon dhaup, ra malah cilaka. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Semarika den prayitna semulires semulires eko balik Ndara mboten dangu malih tempu ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahi. Ndika pun kencan semayan kaliyan Kang Raka ing Jodipati. Ingkang Raka Ndara Werkudara pun sami perjanjen
Ajeng ndhawuhake ingkang putri nggih menika Ndara Janakawati pikantuk Ndara Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Sajake kadon rengu anten apa niku bilih sampun dangu. Mau meneng kono ora gelem nembang. Bareng saiki wis rampung gara-gara genengan dhewe. Aku mung ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryan iki ya iso katon rengu. Kowe senengane protes ora? Nggih, Dara. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndara wonten menapa? Kakang Semar. Kula ora kanthi kanyono-nyono. Saya nyedhaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhawuhake atmajaku Si Antasena kelawan Janakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang leretke ora becik tumraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar, iki dayaning apa lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang nendra. Nek sampeyan gagas banget-banget, menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun, Ndara. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhawuhake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena, Ndara. Dereng ngantos sami paripurna sami Balacana. Kasaru praptaning temanten saking negaring Astina karya cingak nenggih Raden Janaka wau. Lang-lang dia mangun kong. Kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing Koko Prabu bapa penembandurna ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya Janaka ing prapta ing Madukara. Oh ya Janaka aku sing prapta ing Madukara, Nger. Inggih paman kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku cah bagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatriyan Madukara. Janaka. Wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandrakumara. Ingkang gandrung lawan atmajamu ya kuwi Janakawati. Nggih, Yayi. Kuwi welasa. Welasa kelawan atmajaku ya atmajamu dhewe Lesmana Mandrakumara. Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentrengake patine. Lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Janakawati karo tok jodhoke karo Antasena. Monggo miturut pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggonmu ndhawuhake Janakawati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi Wutu Lesmana Mandrakumara sing bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari.
Prapo Kresna Tandul sahanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Koko Prabu Ndarawati ya Yayi aku ing ngemrapta wonten menapa teka nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni kelawan Atmajamu Janakawati mula gandeng aku kuwi wong tuwane Setyaka yen to nganti anak wis mutah lawan wong tuwa aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngopo banger bacen asmaning nata Ndarawati mula Yayi perkara Werkudara mengko gampang aku ing bakal rembug ning sing wigati aku larapake Setyaka tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Janakawati Arjuna samya ngambreng ati arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Kakang Mas Jodipati yo aku sing tekan kene Janaka nglarapaken dhateng pun Antasena panjen jumbuh lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe nedya bebesanan ya kuwi ngrabeke anakku Antasena karo Janakawati. Prataku ning papan kene bakal nagih janji. Apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal. Teka ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh. Aduh Kakang Mas kula aturi semene sawetawis bingung kodeng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka. Yen nganti kok ora ndhawuhake anakmu karo si Lesmana Mandrakumara, apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Janaka apa kowe ora ngeman karo aku to, Ngger? Nek nganti Lesmana waputuku gagar-wigar ngene dawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening Ayu anak Prabu Duryudana. Arjuna. Sawangan pun Kakang. Si Adi karo pun Kakang ku ora bisa dipisahake. Wis pantes lamun si Adi bebesanan karo pun Kakang, anakku Setyaka tampanana. Dawuh karo Janakawati. Wah, jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun. Kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janaka. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro sauden telu saurupan, aja mung wong cepethe ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu.
Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Setyaka kudune kowe ngalah ora bakal aku ngalah yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh monggo ingkang mapan ning blabar waja janget cinencang iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati wo kramasi epek-epek legane atiku terus nek yo kawon wa Setyaka nyata digdaya sekti kalintang piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun mboten napa-napa lah jare nek ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati niku rak wau sanikipun mboten dasare kula nyawang Janakawati jebul mboten srek lho ora srek piye nggih pokoke mboten srek kirang bodine wah lah kok dadi kaya ngono iki piye iki piye oh ya wis Ger kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya malah apik malah becik sesuk ana mangsa kala putri sing bakal dadi lengeng ciptamu tak gayoke meneh tak gayong meneh aja kuwatir Lesmana aja kuwatir sampun meh nyaketi gegayuhan kula Rama ya ning aja bombong dhisik mungsamu sing saiki ora enteng ning abot lho mangsa kula lah kena Antasena ngono kok kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njara langit aduh lajeng kados pundi Rama ora usah kuwatir kowe tak cundhuki Sekar Wijaya Kesuma kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka oh nggih wis tak akan dawuh Rama Tunggang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Antasena Kakang Setyaka piye sisihna rasa pasduluran ning kene iki sayembara kowe kan aku kudu dadi mungsuh sapa ingkang menang ngukup Dewi Janakawati wis nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Janakawati kukupen aku jane ora niat rabi karo bapak dipeksa lho yang ngono apa ilang kasatriyaning Antasena ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan ning nyatane jebul kowe jiring getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki. Larak ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Janakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Janakawati kuwi aku isin. Ya, aku mengkari manut. Ning nek apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene Cah Bagus.
elok. Ayo, makna sastra Jendrawati Dijaya Kayajan ayo. Petruk eneng apa? Namung badhe matur, Ndara. Matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kaliyan Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep. Terus apa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang, kok sagedakan iki ampuh ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sak biyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati, "Bu, wonten kula saka adohan." Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo, amuk Antasena. Wah! Ora apa-apa. Wis. Wis. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna. Nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka, mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka. Kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg. Mundak suda karo sanmu asat kringetmu. Sewu Kang. Aja mati aku. Mati aku aduh. Antasena aku culno. Ayo kapok ora? Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ra iso obah. Aku ra iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke nek kowe kalah karo aku. Antasena, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake pangapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku tambak Mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh drajating kasatriyanmu. Inggih, inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngapa Yayi? Munduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wela dalah mesa weruh to ya. Mongko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora? Tantu padake bandar utuk ora. Priwon iki
pun padhang kahanane. Koko Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lelampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka Wonten paring adhau. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, maturipun Rama tak lamarke ning Aja Janakawati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kabagusan aku. Petro, Nun. bendaramu Janakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, Sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama, kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Janakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sakcukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlocot. Pripun? Aku kon manjing taman. Pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trima Janakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trima mungsuh gerangane sipat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Syukur Den. Nderek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena pun lampahan dhawuh kali Dewi Janakawati. Muga-muga lelampahan menika menginspirasi Kagem sedaya pamung mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggalo cinaketna jodhonipun. Cinaketna kabagyanipun, cinaketna kanugrahanipun saking Gusti Ngakarya Jagat ya Semar. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang rat suh brasta kaping 10 Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Ndara.